Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke rek, ketemu maneh nang channelku Devi Rezekina. Tadi rek, di video kali ini aku gawe kornet gawe bareng mamaku. Jadi tonton terus ya rek ya keseruanku dino iki bareng mamaku. Dan yang dulu aja di skip-skip ben ngerti keseruanku dino iki. Ya aja rek ya, ikuti vlog setelah ini rek. Jus. Dadi rek, nang kene mamaku apene gawe kornet KW. Nah, iki dilebokno sik. Yo ora. Iki lho rek, carane membuat kornet tanpa daging. Nah, iki gawe tepung Kentucky lho. Iki tepunge aku gawe 4 bungkus tepung Kentucky. Nek awakmu gawe terserah ya iso ae. Iki kok deloken rek bahane apa ae wis pokoke enak, murah, terus tanpa ayam, tanpa daging, wis pokoke kornet KW iki jenenge. KW. Kita tepung Kentucky. Terus tepung tapioka. Tepung kanji lho rek, tepung tapioka. Tapi ini ya. Yo. Kita tepung tapioka iki terserah awakmu nek pengin gawe ngene iki, tepung tapioka iki sakarepmu lho rek. Ya pokoknya dikira-kira lah disesuaikan kalau tepung kan. Tak cokelé. Aja engko pedes engko. Kira-kirane mah. Wes. Wes. Nah, aku masakune kabeh. Iki aku kan gawe 4 bungkus tepung Kentucky. Nah, iki masakku ayam 1 bungkus dikabehno rek. Iki diaduk ben bumbune mau apa tercampurkan karo tepunge. Asline tepung Kentucky iki ya ana bumbune rek. Nah kita tambah bumbu biar mantul. Nah, nek wis dikeki banyu wae. Ndoki keri yo. Iki banyune sembarang rek. Iso banyu mentah ya iso banyu mateng. Iki aku nggae banyu galon, banyu mateng. Adonan niku harus encer rek, gak oleh sampe apa kaya kental ngono gak oleh. Soale apa? Engko lek kental iku hasile iku apa padet ngono ku lho. Oh iya, mamahku iki mau ya brengkes pindang tapi gak gawe kok apa gak gawe godong kalau rek. Yo. Lah yo gawe brengkesan pindang tapi ora duwe godong. Serap apa? Iki mamahku ya wis tuku godong rek golek ngono ku wis. Gak ono bakul dodolan godong. Nah iki sampai nganu ngadone harus sampai tercampurkan. Ngene iki ya iso digawe lawuh rek, ya ancen digawe lawuh sih. Lawuh lek mangan ngene iku lho. Oh, mesem. Shooting terus. Iya, shooting. Iya. Mama aku iki seneng rek, rek shooting. Heh. Ya kurang. Iki kok ya nganggo endok. Ya endoke dicemplungno, Ma. Os. Nah, wis. Endoke iki anu aku gawe 2 telur.
iki kok ya dikei pewarna makanan ki lho rek lho. Makane engko hasilnya warnane abang. Apa lho? Astagfirullah rek. Iki is mendelep iki. Ora apa-apa magawin. Ngapa? Walah. Ya wis ngono iki terbiasa wong ibu-ibu nek masak iki ya ngono iku. Mesti rambutnya katut. Tapi iki wis dijokol pemirsa rambutnya. Nah iki wis dikei ndok. Diaduk-aduk-aduk. Oh iya tak kandhani ya rek. Nek gawe kornet kawe iki ben iso abang aku ku gawe iki. Gawe pewarna makanan sing iki apa merek apa sih lek maca iki pokoke merek kue poe iki lho rek. Iki sing merah cabe. Nah iki aku nge pewarna iki nek gawe kornet kawe ku mangkane warnane merah. Merah dan Cek, angkat ini mas. Oh, wes ma. Ya, angkat temannya. Oh, iya wes. Nah, ini kilo saya angkat temannya pemir-pemir saya ngerti. Nah, ini kilo tekstur lagi ini ki encer. Nek wes dikei pewarna. Oh iya, apa iso lo buka nomong aku mbak nyuting kok. Nah ini pewarna nih, pewarna merah, cabe. Iki awakmu ya iso gawe pewarna liane rek. Nah iya gitu. Awakmu ya iso gawe warna apa sing gak punya pewarna makanan merah, gak usah dikasih pewarna juga gak apa-apa kok. Jadi warnanya iku putih. Kurang merah iki mah. Oke rek, iki lho tak dono ya. Anu mamaku mau brengkes pindang lho. Ini iki lho penampakane. Iki gak bumbu tok rek, iya no iwak pindangnya nang jero kono tertutup. Ya iki lo dibuka karo mamahku. Iki karo dikei kemangi barang lo, kemangi terus bumbu-bumbu karo pindang karo bumbune. Wis iki ceritane golek godhong gak ana wong bak anu apa? Oh enek sing dodol godhong rek dadi gak gawe godhong. Wis ngene ae gak popo karek ngemplok ae. Wis tak tutup sik. Biar mateng. Gak kurang pewarna makanan. Ya Allah rek, iki lho rek, mamahku. Iki lho karo mangan usus, dudono ususe. Tuku nandi, Ma? Walah, iki mau usus rek, tuku nang bakul sayur iku lho. Rp2.000 semono. Mbak enak wis. Iki nanti oles. Iki lho rek, iki engko nganu ya apa? Cek tak dohno. Iki engko kan iki adonane engko dilebokno nang kono terus dikukus, didang. Lho ngombe sik. Selalu kalau dimanapun minum. Iya, nang dapur iki mamaku wis cepak banyu ngombe rek. Iki lho, iki adae diolesi apa, Ma? Ben. Diolesi Blue Band. Ben gak nganu rek, ben gak kelet ngono lho. Iki adae sak karepmu rek, masih awakmu pengen gawe ngene iki yo. Adae ngene iki, heeh, tepak sembarang wis sak karepmu. Iki diolesi Blue Band dhisik, gawe mentega yo gak popo. Iki
iki sak durunge ya wis nganu rek wis nggodhok banyune iko lho. Nah iko lho dandang sing iko. Nah dandang sing iko iko di godhok banyu. Lah dandang sing iki digawe nganu, digawe ngedang apa brengkesan mau. Nah nek dandang sing iko digawe ngedang iki. Ki ngedang iki. Lah ya nggae kornet kawe rek tanpa ayam. Iki terbuat dari tepung-tepungan. Tapi tepungnya enak rek, tepung Kentucky. Wah, wis mantul pokoknya. Kayak gawe nganu terang bulan. Loh, karo nyemil. Iki lapo talah gujerek. Masa yo ngaden karo joget ngene iku. Yo teluk banyune sik. Durung umup mah. Oh, malah cepet men. Kira dilebokno sik mah ngono. Nah. Iki mau wis diolesi blue band. Iya dadi sitok. Wis diolesi blue band soalnya ben gak iku gak apa? Telat. Sik, aku tak ngadeg sik rek. Waduh, duduk. Aku yang ambu gosong. Iki mulai dimasuk nonde kukusan. Banyune kurang loh ta. Genine ya cilik apa sedengan. Wis sire ya. Iki golek wis mateng tak budohno nang awakmu. Wis cus. Cus matus. Cus. Wis cus. Oke rek, iki kornet kawene wis dadi. Wis mari kicop. Mari kita lihat ya rek. Sepurane ya rek, iki peteng soalnya mergane udan. Iki udan deres. Akhir-akhir iki nganu rek, mesti udan terus angin iki banter. Cuacane ya adem, mesti ngono lah pokoke. Sik rek ya, iki mamaku. Thumbnail sih. Wes. Yes, tak dono, tak dudono kamera belakang yo. Nah iki lho rek wis dadi. Ngene iki jeglong soalnya ya mek ngene iku ne tok. Lho iki dibalik. Iki jenenge kornet. Kornet gawe, iki kornet gawe. Kornet gawe dhewe. Iki jange diirisi rek kotak-kotak. Ben dadi akeh engko mari ngono digoreng, digorenge iki di iku lho rek di apa? Dibaluri, diuluk-uluk karo uluk-uluk. Anu rek apa? Bahasa Indonesia niku dibaluri wis, dibaluri karo ndok, karo telur ngono iku. Tapi ndoke engko dikopyok karo apa? Masako. Dadi ben ndoke ana rasane ngono. Ya pong itu sih bingung. Yang mana yang gua tadi? Ya bener mana? Nah, enak aja rek. Ambune kaya iwak aja nih. Padahal iki terbuatnya yo gak teko iwak rek. Tapi ambune temen kaya iwak aja nih. Aku pertama kali nyoba, aku yang ngono rek. Nganu kok yo enak ngono. Yo wes boleh tak gawe terus. Enggak terus ya maksudnya lek apa ora enek lawuh ngono iku yo gawe ngene iki. Iki diirisi dhisik karo mama. Mentah, ya gak mentah sih iki kan mati kukus. Diiris-iris. Putih pisan emang. Iya, benar-benar.
Kengko nganu rek di blaburi, di baluri karo telur sing wis kei masako. Wis rek ya kita nglanjutno lek irisi sik, engko lek mari kabeh tak syuting maneh, syuting aku syuting. Ya siara ya, yang kita lanjute nek wis iki diirisi kabeh wis. Oke rek, gawe awakmu kabeh. Nek delok video iki aja lali karo di-subscribe, di-like dan di-komen. Dan nek pengen ro keseruanku dina iki bareng mamaku, nek delok aja di-skip-skip dan aja lali juga di follow IG-ku sing ono nak kene iki lho rek. Nak kene iki yo wis tak tag. Dan kalau nonton channelku jangan lupa juga di klik tombol lonceng, tombol notifikasi supaya apa? Supaya nek pas aku upload konten-konten terbaru, upload video-video terbaru, jadi awakmu gak ketinggalan ngono, biar tahu keseruanku ngono rek. Yo jarek yo, makasih sing wis delok channelku ngono ae. Yo wis, kita ngelanjutno yo. Lanjutno iku ndelok mamaku. Lho ketok rek, soal iki aku nggae kaos nang omah. Apa? Ora iki mamaku sik ngirisi yo. Oke, iki mulai kindoke wis kaya masakku. Kayak masakku sih rek, masakku ayam biar mantul. Dikocok. Oh iya, iki wis wajane. Ini son. Iki wajane tak gowo nak kompor iki lho rek sing nak kene. Sing biasane mamaku lek masak mesti nang kene. Iki tak nganuni sih, tak cetekno kompore. Sik yo. Oh, ulik-ulik ta. Anjir ngene lho, mah. Lampu mati. Waler rek, lampu mati. Iya udah lain. Iku lah duluan tanganmu apa? Enggak lah. Lampu mati. Iya lampu mati pemirsa, nak omaku iki. Makane lampu kok mati. Wah, adikku mari adus duluan ta. Kademen. Lho rek kan kornet kawine mau diuluk-uluk dibala apa dibaluri karo ndok sing dikeki masakku iki mau langsung digoreng ngono wis iki kok enak lek temenan. Koyo gawe bergedel. Gorengnya cepet mateng rek. Oke rek, iki lho, iki kan apa udan mendung. Tadi iki aku jajal kornete nak mburi soalnya kan padang kenean iku lho apa? Kenean apa awan ngono tadi padang. Iki omahku lho dalan lho. Sampai nganu peteng soalnya kan mendung ngono. Ya wis iki apene jajal iki lho. Wis yo kornete wis dadi rek lho. Mari kita coba guys.
dulu ntar kita coba isi yo rek yo si si ini kudungku tak enak napa enggakan si ketok si yo iki ini jadi dulu si ambek mamaku mamaku yo nyoba yo jajal. Eh lu ketok rek iki aku gantian sing jajal ya rek. Sepurane yo rek yo iki keringetan soalnya lampu mati mesti kipas ya melok mati dadi aku yo sumuk. Ya sik lo lu iki aku HP ini jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Mamaku pecinta teh pucuk rek soalnya. Mati lampu mati padang kok ten. Kosong, le wajane gosong wajane. Iya gak apa-apa wajane gosong enak digawe. Lho enak. Kornet kawe tanpa iwak tanpa ayam pokoknya teko tepung tepungan rek tapi uwe nak temen nek pengen gawe wis gawe yo resepe mau wis apa wis tak dohno mau nak video mau 10 menit kepiro gak arep pokoke delok ya rek yo nek delok jadi skip skip ben ngerti keseruanku wis iki uwe nak tak pangan sik rek. Rek rek keringetan rek aku iki yo keluargaku wis mbahku ayahku mamaku aku bareng lek tuku iki mesti teh pucuk ngombe iki kali teh pucuk iki gak tandingane rek enak seger wis gak ilang dahaga sing pokoke enak lah. Si rek tak buka teh pucuk iki kangen. Oke rek, iki lho teh pucuk iki wis tak buka dan saatnya kita meminum. Bismillah. Wis ngemplok pokoknya. Enak rek. Jadi oke rek, dadi yo wis ngene ku mau keseruanku bareng mamaku gawe kornet kawe. Nah, jo lali di subscribe, di like dan di komen dan di support juga channelku yo rek. Dan nek pengin roh konten-kontenku selanjutnya, awakmu jo lali juga di klik tombol notifikasi atau tombol lonceng ben supaya apa? Supaya nek pas aku upload konten terbaru awakmu gak ketinggalan rek ngono. Ya wis aja lali di subscribe di like dan di komen. Ya wis rek video iki kok nyai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.